Jaluk widang kopi nih pak bos, iki bos yang orang angker widang nang ombe pak bos. Ya ini ngono orang ambil cekan, aku batunya sih merdu mulai kafe masa. Mantap, jaluk nasi tayo. Wek, beneran kang, kau merine, itu nolong jaluk tolong pak. Tolong pak nih kak. Iki kayak pengen duit ramat kau ke gigi ya. Karena apa mana gigi bos? Kau temen mana ketiga nih gini kok bos? Iya, isin seneng angka ke gigi guys. Kau lihat nama Spira Ben Bayer. Soal tadi begele, guys. Iya, wes pokok boleh kan, wes. Tak ketemu nih pas lagi gitu pokok. Iya. Oke, siap bos. Oke, siap. Dan nanti soal nota kita. Kue susu kawatir udah ben bayar. Sedih guys. Boleh di soal tadi begele sulung guys. Ya, yes, assalamualaikum bos. Waalaikumsalam, hati-hati. Wah, tepak orang lari kena air roh ya, neng manuk ikan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Jadi bos iki golek ketigran iki. Bos iki kepengin manuk ketigran. Lah, manuk karo gedhe ngono anu le. Oh, sing iki manuk prit bos karo gedhe-gedhe iki ta. Kaya manuk kuk kuk gedhe iki ya. Ngol. Sing kira-kira ana kang duwe kira-kira iki manuk ketigran iki. Tolong ta. Iki ono ah, yang biasa kenal lebih malu ketika ini. Le, ahu iko le? Ahu, yang main yang lor gitu kan? Iya kan biasa nih kini merono iko ah. Lu kenapa bisa maling on? Yang dia kali pengen nemis nih guys. Oh, sing mesti tengah kali, apik iku ah. Ahu maning sing, apa ahu iki? Pakare, anu, manuk. Manuk jubo jeruk. Ngerti deh. Jubo jeruk? Iya. Hancuri parah iku. Paham kan kok? Ayo, perlu dipindah yuk. Ayo. Perlu ini. Iya. Iya, mana nih ini kemana oleh pencet sih, guys. Masak lah, kan lawas. Alhamdulillah. Ini ya, kocok-kocok, kayak. Ini gak beri apa-apa, ya. Ya, ini yang biasa ngakal isu nih, guys. Wih, ngakal isu. Iya, maksudnya setengah 6 ini pula. Itu warna. Meh. Iki ya bro, kalau ada bisnisan aja deh nih. Ya iki bro, ini gue liat manuk iki ya. Sesuai foto ini manuk iki ya. Mesti ngomong, ya apaan ahal itu manuk jawa jeruk paham. Simpakan nih kau. Ush. Mana Biro? Mana Biro? Ganti sih. Mana larang kok Pak Biro? Ya Biro, mau lu gak ingin pakai solung. Gue rawa sama ini pecis deh di minggu iki ya. Manuk iki ya. Panjitan. Ini bro, saya. Iku ini boleh gudang ya. Dari kabin, wes. Kau sih kok urusan sih kok pun menjalur kabin dari kabin, wes. Assalamualaikum. Bos wis ana kabar kae, wis siap manuke kae. Janane wis ana kae. Kuwe wis siap makan nang kamar kok. Urung celok arek-arek mau ya. Ya wis tenan, gumrene cakep entro isun. Halo. Ngot. Lho, lu ndi ngol? Aku kon mrene wis manuke kon ngirimane kok. Oh, dadi wis diarek kok omongi anune, jurekene. Biji wis siap wis. Cepetan kiriman. Oh ya wis. Ana OTW guys, amin nak ngubungi aku pisan. Oh ya wes yo, langsung iki wes. Iki mung ae, Bu. Assalamualaikum. Ya, mung-mung saya. Oh ya, amin. Iki wong ngene kene wes. Nah, iki manuk kita koyo iki, Bos. Bu. Ali cek. Manuk Bu, anu gonge? Iki manuk Bu. Yo. Wes, iki yang pas nang foto iki kau.
Manuk engguk kan? Ya istilahnya para burung hantu kan. Ini udah dibuka awan. Kok mimpi ya metu kawe apik. Wis istimewa persis. Pecis. Pecis lu kan iki. Ya kena. Oh, oke okay, siap siap siap. Wis, pas iki pecis. 20.000 ya. Iya, wis. Iki asli manuk iki, guys. Asli wis balak kok ngomong biain. Sing penting manuk lho. Oke, oke. Kendil. Ya. Nah, ya ya wes wes. Ayo, Mbak. Siap, siap. Ya, Mbak. Kan iya, lancar. Oke, ya. Ngopi. Ya, ya. Tinggal lu, ya. Ya, ya, wes. Mulih-mulihan, mulih-mulihan. Mulih peces, we. Nah, iki bos, manuk bos. Iya. Tari opai, bos. Oh, iya, ada lonjutan. Nah, suwun, bos, ya. Iya, iya, iya. Langsung mulai pamit, suwun, we. Ya, wes. Assalamualaikum. Suwun, ya. Oke, sama-sama. Ya ana di gudang meneng wis coba tiru ta gudung pilar lare. Ayo. Cari. Terus iki kek wonge sangat. They say Mike's about to blow though. Tell me something that I don't know. With the crowd bouncing like